Karena pun Habib Zain bin Ibrahim bin Smith nggak kabeh tetapi terangin sama nanti depan ada yang boleh niku dipun dawaken bilih manusia sampe limbani iki dibagi wonten sekawan golongan. Pertama rojilun yadri wa yadri annahu yadri fadaka alimun fattabih. Nomor kali rojilun yadri wa la yadri annahu yadri fadaka ghafilun fattabih. Nomor telu rojilun la yadri wa yadri annahu la yadri fadaka murtasidun farsiduh. Nomor sekawan rojilun la yadri wa la yadri annahu la yadri fadaka jahilun farbuduh. Mudik kora pertama rojulun ya iku wong lanang yadri kang weruh sapa rojul wa yadri lan weruh sapa rojul yen ana husak temene rojul iku yadri weruh sapa rojul wong sing ngerti lan dheweke sadar nek dheweke ngerti barang wong sing ngerti lan dheweke sadar nek dheweke ngerti. Akhirnya kurang sing tahu di kuwi nek ditemlekne wong tuwa dadi ngeten wong tuwa sing ngerti lan sadar nek dheweke wis su krana teng magetan kathah wong tuwa ora sadar nek wis tuwa akhire gaplek bring tuwa petang nembukur yo nek enten apa kathah kata nama kuat, wong iki ya tekonen. Kulo monggo kita sakniki sak sadar-sadar. Bilih kita napa to? Urip teng donya iki namung ngenteni wektu loro. Siji ngenteni wektune salat, nomor loro ngenteni wektune di salat. Kulo sampean wis gak telatan ngenteni wektune salat, ya kudu siap-siap di salat. Niku le intine. Mula mesti Baitul Mahmud niki mengke buktine leh ngaji kita ku barokah, mesjid tambah dino tambah dino tambah makmur Allah. Krana panggonan sing paling apik teng donya niku jenenge masjid. Mula sak apik-apike wong budal nang masjid, budale dhisik dhewe mulehe. Tapi nek wong bukur rata-rata nang masjid mesti budale mulehe ngaku to niku wis mari mboten barokah mboten lho kraton nang kitab tangkul kaul nek masjid Baitul Mahmud niki makmur wetan 40 omah ngulon 40 omah ngidul omah omah ngalor patang lu omah digrojot barokah karo Gusti Allah nek masjidmu makmur walaupun ngedenguk-denguk yang omah delok sound the shift ya ngerti perasaan the shift kalau dus ini mau ngegini belum gak ya Harun nek pengen delok wong Islam tembukur delok ini pas waktu bodoh masjidnya bak nama bak bak nama bak. Tapi nek pengen delok wong iman yang desa mbukur delok pas salat subuh. Mecete ben apa ben? Ben. Terjiklo. Ben. Mula teng kitab Arba Murasail iku dipun dawuhaken umat e Kanjeng Nabi termasuk tiyang mbukur jamaah masjid Baitul Mahmud besok nail orang-orang maksar kena dipun tengeri kelawan telung perkara siji wajahe mencorong kaya bintang iku rikala urip nyang dunya piyambak nek krungu azan leren leh megae leh maco leh tandur leh dulangan HP leh musoni anake leh ambekan leh toto-toto lain ibadah besok temerikan itu wajahnya mencorong kaya bin bang. Nomor kali wajahnya mencorong kaya bulan iku kalau kurit yang dunyone iku kalau kurungu adan wos mundu karek bunggal yang mes
Nomor telune wajahe mencorong kaya srengenge.